Ampun nangis, Mbah. Ampun nangis, Mbah. Maju cangkah kokop getihmu ana patih tak inger ndase kelakon. Kamu sirahmu niki sing jenenge Setyaki. Setyaki kan kaya kowe. Ayo. Kurang gaman medhatya sekti Megura iki patih njaba Kundara Nangga. Patih Gending Gemolong. Patihe Mbah Harjamari. Kundara Nangga. Awas. Hut. Hut.
bagian. Wah, wah. Hut, wah. Hut, hut, wah. Wah. Hut, wah. Ayah, ayah, lelelelelelele. Aku kowe sapa sing nek nyaron salah terus kowe sing ngacung kuwi pedhingamu apa madang aku nek madang ning omahmu kok enak nek ning omah ora pati enak hilang nyawamu awas utba oh utba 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 ut ya aduh ya utba hut wah hut hut apa iki ayoli binatang kian satelek ayo kowe bangsane apa ana wong pelaku penak-penak diburi menungsa konangan Baladewa dadi semalang-malang kowe parat menungsa ora tata kaya ngene kowe gabrak apa iki ayo iki wong endi sing jenenge Caya Lengkara lah ya kudu alah kowe agek eruh nek Baladewa ki pancen penyakit alah ya ora usah ora kutuk-kutuk waduh wah dubilah setan rajim. Emang Baladewa nggih wah. Adek percaya kula, Mbah. Kandhani kowe. Kowe urung ae. Nang wis ora kelegan atine kuwi sapa-sapa diamuk ae. Baladewa niku. Nang wis ora kelegan atine kira-kira ki ketok iki atine rada mrengkak sithik ngono terus mecahke gelas. Waduh. Wong wis tuwa kaya tandange kancane kok. Wong Inggris ketoke ora patek piye ngono terus kesusu ngono kuwi. Baladewa Baladewa kuwi. Nek gropiak ngono kuwi. Ning anggere dong kelegan atine ya njot sok marahi kancane ngono. Marahino gerang. Bayem tur. Ngono. Waduh. Wah, dicandak kalih Baladewa. Sopo iki? Wah. Tangane
jebles-jebleske sikile ndugangi tutuke ngunek-unekke, Mbah. Kanjani kok ngalih kana. Mula gunane nggawa wong tuwek ra ya nek ngene iki. Aku nek jagake karo cara-cara ya wis. Aku wis ora patek percaya saiki. Wah, ya ampun ngoten. Wah, ora ngono piye. Kok nyatet ora gelem. Saya sing jenenge Tumenggung Mulyana kuwi. Alah mengke lagi jalan. Mesti ngono kuwi. Pun Mang Majeng. Tumpang kepek-pek sebel mabel. Nah, ngono kuwi. Dadi wong sampah ki dimatke. Gambange sing seru, sitere sing seru. Nah, ngono ki rungokno kupingmu. Nenen ono. Nah, kaya mblembong biyen yo ngono kuwi. Nani. Nah. Nek ngoten nggawa tiyang niku nggih enten gunane enek. Mula rene iku ora men kon melat-melet ora. Kudu metu dayane. Ayo, amuk Suramrata, Jayamrata, imbang-imbang mangsa padha. Nggih, ora enek wong siji-siji kok. Matane lamur. Nyatane ora enek sing wani karo aku. Bareng aku mangsa ning Ronanggana siji wae ora ana bangsane menungsa. Iki do dianggep apa? Lah iki kowe sapa? Setyaki, kowe sapa? Takon marang aku. Aku Begawan Ngali Munawar. Sapa? Ngali Munawar. Kowe bali yo, wong tuwa aja nganti dadi banten. Men, wong tuwa ora cah dielekke. Magut Ronanggana gawe gelar Begawan Ngali Munawar metu ning palagan mesti mulih nggawa nyawa. Ilang nyawamu sing dadi bukti nyatane ya ngantem legane atiku. Aku sing pernah nom isih luwih sentosa gage yen arep ngantem milya ngantem dhisik. Mah wong tuwek kok kon ngantem. Ya dibokekke arep aku kempong perat jambul wanen aja dikira aku dudu jiwa prajurit. Nyah ngantem. Gage milya tak antem pisan mati. Alah, mati apa? Milya gage jemblong dasmu, jemblong ditambal. Mati tenan, mati ya men. Apa rek? Urip mbahmu wedok ya ora seneng. Mati tenan, mati ya men. Apa rek? Kayu jati pirang-pirang wis gorene kabeh. Muli apa? Tak antem tenan temen. Mati sing ngamang sawah. Nyah ngantem. Iki wong-wong apa? Wah, sakti tenan. Gunjang kanjeng langit kelap katon lir kincang alis sang mawe kandrung
Kenging napa, Mbah? Ampun nangis, Mbah. Loh, Derek. Nangis kok terlena. Aduh ya. Nyawa-nyawa gondelan raga sing kenceng. Alah. Pripun? Sampeyan dikandhani mboten gugu. Alah, Teh. Pripun nika wau? Kang mau ngakune jenenge Sencaki, Setyaki. Wonge ora sepiro wong gales. Brengose sekepel sisih sampirke kuping. Wah, kemakine. Nggih nika kuwi cara wong nggonku ngono randima kuwi. Wong ya rada kemaki ngono. Ning ora ndek dhuwit. Sinten ya kuwi? Kuwi sing bawahi silir iki ya kuwi. Oh. Pripun ngaliya anca semlang madal pusaka sak gurane. Setan alas tujune sing ketiban Baladewa sak cekele menungso parang. Aduh. Rayo le binatang manuk manik jajalan setan mimba menungso. Sapa sing nibake gaman tujune kena Baladewa. Loh, aku Jaya Lengkara. Aku ora weruh wae bles anak. Layak tuwa kekendelamu kowe rene ora ijen. Nggawa bala parat. Ayo, boyongan lara ireng dublak tungkap bongko. Wah, idane ayo. Kurang sekti meguro. Kandel pling matos balungmu rubuhna Baladewa. Yen pancen otot kawat balung wis sungsung gegel, ayo aja maju jen kroyok wong sak negara. Ora-orane tuwa tanding karo Baladewa, kecandhak aku bongko dadi layatan kowe parat menungsa ora tata kaya ngene adol gendong ana kasatyan Madukara. Dudu menungsa ora ilang nyawane derajatmu apa kowe? Bongko ayo maju. Asem kecut. Gok. Pripun? Wah tandangi sing gegirisi kok panggani. Yun. Waduh. Wani mboten. Mundur sik, Gok. Tatkala narba Kresna tantulus nyakra ring Resiwara Jahnawi Suta. Yayi Kresna aja mbok pambengi, Yayi. Apa Prabu keparenga semene sawetawis.
nitik saking gelagatipun menika mboten namung badhe cekap dumugi semanten. Lire piye? Mokal menawi Prabu Jaya Murcita menika mboten sekti mandraguna. Kumawantun jajal dhateng kadebyanipun tiyang Madukara. Mongko kumawantun ganggu damel dhateng katentremanipun Nyai Arjuna menika sami kaliyan nantang Pandhawa, wong Ndarawati lan wong Mandura. Mulane ora susah nyenggol kencane Yayi Prabu tak rampungane dina iki tak labrake. Yen perlu tak lurukane menyang negara Plongkowati. Koko Prabu. Kula aturi semene ingkang baken sanes perkawis menika nanging mantukipun Yayi Bratasena. Banjur kesane jadi panlenggah. Monggo sami minta dhateng panguwasaning dewa, mugi-mugi mboten dangu malih kadang kula Jodipati tertentu wangsul dhateng kasatriyan.